kembang mandur kang esmu arum winor lan ayatan kabeh kusuma mengembar-embar mewurku kusing tupoku mahalun kalun lan membo aja turu sore ngaki wana dewa ngleng cakap nyang sing pakar kencanane isine to ngapadola sangkang kalawan pangan yaiku bagenipun wong melek sabar ngrimo yaiku bagenipun buku sing buku melon menengkan jasa ngabokke memang pusing bung cacakan Sri Harjuna Sasra lawan Raden Sumantri
tanono kasuran kono srene lendro amangu dewi krama tedak mutanaken sakar lumrang pancaran sari nolaning kopo Siwanoman Kakang Antarja Kakang Gathut kalewen Kakang Antasena. Aja kaget rasaning atimu. Dene aku wis sanggeni ingkang prapta ana medyaning alun-alun negara Ndarawati kene. Kados pundi ngger kabar kawusananipun anggen paduka angger wis sanggeni. Nalika semanten dinuta dening King Rama Kyai Janaka supados nyuwun sanjata pitulungan wonten ngarsanipun Sinuwuning Ndarawati menapa sampun pikantuk karya. Iya. Yayi wis anggene piye? Pawartane anggonmu bakal nyeraya kalewan Siwa Ndarawati apa wis antuk gawe? Yayi wis anggene kepiye kabar kawusanane? Ndi wis anggene? Kowe iki dinteni karo wong pirang-pirang kok oleh mule dalede. Wah. Gawean sing paring megahe iki wong ngenteni. Kamangka wis sawetara wenji anggonku ngenteni kelawan tekamu mapan ana medyaning alun-alun negara Ndarawati. Nggih. Kepiye? Kowe wis antuk gawe apa anggonmu suwen ana ngarsane Siwa Prabu Sri Bathara Kresna. Ngene ya Kakang Gathut, Siwanoman kalawan Kakang Antasena kalawan Kakang Antarja. Durung sawetara suwe anggonku suwen ana ngarsane Siwa Prabu Sri Bathara Kresna mergaku dikongkon kalawan Kanjeng Rama Janaka. Dumadakan ana Pendhapa Agung negara Ndarawati ana rawuhe Siwa Prabu Baladewa nganti kalawan Pandhita saking Sokalipa penemban Begawen Durna ya Kanjeng Hyang Kumbayana. Wigatining sedya diutus déning Siwa Prabu Duryudana uga bakal kepengin nyeraya kang satomboyong kalewan ratu ingkang dadi titising Sang Hyang Bathara Wisnu. Dumadakan mapan ana Pendhapa negara Ndarawati dadi dardah dadi manca bakat ing antarane Siwa Mandura kalawan Ki Sanggeni. Ora trima rasaning atiku. Namung to Siwa Prabu Kresna bakal binaya mring negara Ngastina awit aku wis ngerti apa kang dadi sedyane Duryudana Sakurawani. Tanwuru ngomong bakal ngajak marang patine Siwa Prabu Ndarawati. Tak kukuhi Ratu Ndarawati dina iki. Oh, dadi cetane Yayi wis sanggeni iki mau budal daredah panca bakat lawan Kanjeng Koko Prabu ya Siwa Prabu Mandura ya pancen kepranyata. Lah nek sing perkara tantang-tantangan kuwi wis sanggeni, nek perkara jotosane tak pasrahke Kakang Antasena Kakang Gathut kalawan Siwanoman. Wis masa borok. Oh. Dadi cetane kuwi mung modal cangkem ngono. Lho. Iki andung gawe. Nek
perkara nggon masise wicara pasrahno kelawan Wisanggeni nek perkara nggon nggunakake kadidayan aku pasrah kelawan Siwanoma. Nggih. Nggih. Menawi tetela menika ingkang dados underane perkawis paripeksa ingkang wong Kendali Sada kedah sabiyantu dhateng Angger Wisanggeni. Mangkono piye? Kula ing sagah mapakaken dhateng para sapa Kurawa. Yen pancen kaya mangkono, purba wesi sedak pasrahke kelawan Siwanoma sabar nganggonmu. Nyingkirake kelawan Siwa Prabu Baladewa kelawan Kurawa. Nggih. Menawi mekaten kula ing sagah mapakaken dhateng para sapa Kurawa samangke. Long-long driya mangku-mangku nganggo kanwan uring mangliring no tanpa kambing nyambut gawe Kang. Rikata sang ketut kaca kinang
Maju, bro. Wah. Dina iki supaya nyembah marang blamaan wak kethoke gulune kanggo kesat negara Ngastina. Para pranto aja nyumbari kelawan angger wis sanggeni iki Anoman Hayanana babu. Babar apa wani kelawan aku. Sing tak kodene apamu. Wah. Sugih cendel bondo wani. Gedhemu cilik durmu cendhek sak kecik sak tambaran diodhok ora lakon jepati kamu. Waktu tak kedhep ora ilang ora bakal tinggal langgan colok mlayu. Oh.
mati.
Wah, wayu dia. Oh. Wah, monyet, enyet. Oh, wah, ayo, oh. Wah. Woi. Hei. Ayo lo. Mono. Wah, iya. Iya. Wah. Loh. Mudun. Mudun. Wah. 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 Gantal mlayu rono parat. Dur.
Benareswara Kresna kalangkung tresnandira sering sang Dyabana Wisu wah parang prentut balasan nganti kowe babakan pacing berjurit saka negara ngastilmu ora ana ingkang bisa nandhingi kelawan para putra prenan pendha bangsa elek he mara gakelas padano iki Ratu Mandura sing bakal papake diapure wis sanggeni iki ambek Surabrata Jayamrata tambah seneng kejurut ayo nono Ratu Mandura piro iki ya ayo Ratu Mandura Dara bocah jangkar bumi Antarja kowe ngono inggih wa nadyan kula ingkang putra Antarja minggat Jawaban kira ora semingkir wae ora sianjra keduka mulai jejere prase caku bloko traep iki kaya wis sanggene anak Jaroko. Ya. Pancen dasar kepura nyata wae. Aku wis sanggene apa? Sawan apa? Sing tak pusti. Wujute ning gala. Tamake gulumu pedhot, gulumu kira mati ae. Mati kan? Mati wae. Ratu Mandura kok disepeleke mati wae. Jojo nenggala. Pedhot gulumu dileng ayo. Yen pancen nyata kowe wong digdaya, kowe satre luwe urip meneh. Yen sumbar ki aja banter-banter mribeni wong lagek turu wae. Bondo Yudha kalawan wisanggeni yo. Yen iki mengko kowe mung nggunakake kadidayan. Nggunakake okol ora ana paedahe. Ora wurunga aku tawa Siwa Mandura sing tumekane kuwati. Wisan iki. Dina iki kok kudu minggat saka paman kene. Purba wasisa sawute Yai Kresna ana tangane Ratu Mandura lho, Gusti. Nek perkara panguwasa sapa sing patut sing pantes mboyong kalawan Siwandara Pati iki tinemu keri. Nanging wis lho. Ing atase kuwi Ratu ewadene trima dadi gedhe baling Kurawa. Kowe mung dikongkon ngalor ngidul karo Duryudana kuwi nalare kepiye? Mbok redep. Ya mergo gedhening rasa tresnaku kalawan Yai Prabu Jaka Pitana. Aku bakal mudhaneni apa kang dadi penjaluke Yai Duryudana mboyong Yai Kresna Gusti. Ora bakal ndak udene Kang Sarta bakal tak lilani yen kowe mboyong kalangan Siwandara Pati.
Sanadyan to dikepiye wae Ratu Ndarawati kalawan Ratu Ngamarta saya meneh kalawan Kanjeng Rama Janaka ki bebasan curiga lan perakan ora kena pinisake merga tekan kula paman kene merga aku dikongkon kalawan Kanjeng Rama Janaka dina iki Siwa Prabu Kresna bakal tak boyong ana ngarsane Kanjeng Rama Janaka ora Kyai Kresna bakal tak boyong tak aturake ana ngarsane Kyai Prabu Duryudana ora iso bakal tak aturake ana ngarsane Kanjeng Rama Janaka ora bakal boyong ana ngasira boyong nang Madukara Koko Prabu Kyai Sragi kowe ngendheng anggonku bakal bondo yudha paduka kami sanggeni karo piye Koko Prabu ngaburi mut Koko Prabu menawi mangke paduka menika badhe bondo yudha kaliyan angger wis sanggeni bebasan rebut balung tanpa susuk lho lah kok kowe bisa matur kowe mengkono awit ingkang kangge rebatan menika mboten sampun mboten mapan wonten negari Ndarawati nalare Kanjeng Koko Prabu Ndarawati wekdal samangke sampun dipun sraya binayong dening Angger Suteja dipun dherekaken minggah wonten kayangan lho lah kok Suteja naraka sura layu-layu swanana kayangan arepe piye Angger Suteja inggih badhe kepengin nyadong nugraning dewa ingkang sinebut Wahyu Kamulyan Tirta Suci kamangka paduka sampun pirsa ingkang minangka dados syarat seranganipun Wahyu Tirta Suci menika boten sanes kejawi namung Koko Prabu Ndarawati kamangka wekdal dinten samangke negari Koko Prabu Ndarawati sampun dipun boyong kaliyan anak Angger Bama Narakasura yen ngono dampar keprabon dampar Denta Negara Ndarawati dina iki suwung niki wah mati tenan aku wah hei Sudagi wonten timbalan ing ngadawu kowe matura kalawan Kyai Kresna Baladewa uga bakal kepengin nyadong kalawan Kyai Kresna bakal boyong wonten ana ing negara Ngastina boten mangke nggih kula sampun wungsul langsung matur piye boten wonten ginanipun nanging gedhe tanggung jawab Ratu Mandura wirange Baladewa yen ora bisa boyong Kyai Kresna lha witekno piye kamangka sing dados undaraning perkawis menika mboten wonten sampeyan iku dadi wong tuwa aja ngeyel-ngeyel yen kresnane apa ora ana apa Setyaki diboyong ning Ngastina apa piye wah lambemu wagrak apa lah aku terus kudu piye pun monggo wah iya berarti lek bengak-bengok nganti arep jebol-jebol telakku iki mau ora ana gunane kamangka yen Baladewa ora bisa boyong Kyai Kresna bakal wirang dicenges dening para Sata Kurawa lah niku urusan sampeyan kula boten mangertos bab perkawis menika bakenipun kula sampun matur Pak ya kepiye wae aku kudu gedhake rasa tanggung jawab ya aku bakal bloko suta nang ngarsane Kyai Prabu Duryudana matur swanana negara Ngastina dene iki Siwa Setyaki Paman Setyaki pripun sanadyan to kula niku janjane kula gelo kuwi sanggene janjane ngono gelo mergo ora bisa mboyong Siwa Prabu Ndarawati ning ora dadi sabab apa lajeng keparengipun dina iki aku titip nawala wae aturna ngarsane Siwa Prabu Ndarawati abot sedulur tuwa apa abot sedulur wadon wis ngono wae wae abot sedulur tuwa apa abot sedulur wadon yen sedulur tuwa Koko Prabu Mandura kuwi karo Ratu Ndarawati kuwi kadang sepuhe ning abot sedulur wadon
Kakang Mbok Wara Sembadra kuwi dadi garwane Kakang Mas Janaka. Oh ya bener. Kamangka jagat wis nyekseni. Eba kaya apa gedene katresnane ing antarane sedulur enom kalawan sedulur tuwa Ratu Ndaramati karo Wara Sembadra. Saya meneh karo Janaka kuwi ora kena pinisake. Mbah. Nek perkara iki aku ora ngerti. Perkara abot kono apa abot kene aku ora mudeng. Ya mung sisa-sisa akeh kono apa akeh kene. Wis perkara kuwi dudu perkarane sedaki. Bagune aku nata katentreman negara Ndarawati dina iki. Kasuran pacaring bonam ning kebono sang saya dalu ora sabyor kang lintang gumedak titis disonyo madya ratri ulung merang kandang ning pos bito kareng laning bodyan sang Dwijawara ler swaraning metu bronto manungsa rening ilir hilir tandure posupile ayo raya raya asan kota pantenanya kowe oa
mangsa madya laras rinaras gatining wanda. Kudhup kumedhak kadya kedheping kenya kang tinari karma karana. Karuna tan karenan ron panjrah ing siti. Tidem pranawing triloka tanang candra kirana rumindah pinarbawing surya ratri. Sinewung gitaning brakmaning ing kapadaning sih dupi wis prapteng medyaning lampah dereng wonten sambeting carita amung sinala wileting basa panyandrendaing swasana. Kawis tingal mega maya-maya sinala sala tarenggane kang abyaring tawang pating glebyar pating calorot yayah rengga sesotya kang sinebaraning babut wilis sasakti nata jalma sam juru-juru tuh endah hanglam-lami lintang luku banyak angrem gubuk enceng joko belek miyang melanjarang ngirim samya rebut probo amung sinala lintang bima sekti ingkang hanuwek tutuwing naga ngaglahing gegonan belah kiblat kedadak sang Hyang Sita Resmi miyak mega wetak kang ngalingi petani nyayah kenya kang lagi wungu saking nindra sakala biar wadang ing akasa pinajaran soroting purnama sidi sasat-asut sasmitren mun wis pancene wis goro-goro dadap tidem